Bismillahirrahmanirrahim. Iki jenenge buka sego gendong. Iki sego gendonge si Varen Guren. Iki lho. Iki arep tak buka sego gendong iki. Dadi isine apa bae sego gendonge si Varen Guren. Iki sego gendonge nggo ngebrek-brek iki netune si Varen Guren lho. Iki kaya ngene iki isine sego gendong ya ngene iki. Daharete iki Varen Guren men nakale men lunga adoh ya Varen Guren. Men aja ribut kaya bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Iya seger kan. Kegendonge. Ini rada asin. Jabang bayi. Iki kasinan. Iki sini dong pace. Dong pace iki apa ya? Parutan kambil, cambah. Iki karo dong telo. Tak biji sing anu ngejogur sak implit-implit si Varen Guren sing bunteli ngejok. Dadine yo entek loro apa telu ki ngwaraan. Tak bukae meneh. Iki. Wah. Iki meneh to. Men langsung tak pangan iki ren segomu gendong ren. Men gelis gede yo ngger kowe ngger. Godhong telo. Ya. Entek loro. Wis entek loro. Iki apike terus kira. Tambah ra. Tambah hiji meneh. Telu. Wis entek telu. Sing loro iki mau diake Mbah Marjo Varen Guren. Wih, pakai tuh. 3 bungkus. Terus tak 3